Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ke channelnya 2R. Unboxing jajan. Itu kayak ngisor ya berarti. Lase teko iki. Tak wis tuku ta, Dok. Unboxing jajan bodol lho. Lha ya. Ya. Terima bisnis. Itu betul pemirsa ini. Unboxing jajan. Kacang kapri. Ya Allah, kan nang kene. Mak tuku to. Ya. Mak tuku lho. Mak tuku apa, Mak? Yo. Anak ceplek pemirsa. Kacang kapri. Lelodongnya gak sih santo. Ini iki lho Astor. Kinggu isi anu pemirsa, isi mejo. Lebaran sudah dekat. Fitri, anak Pak Suparno iki sing pertama pemirsa. Senenganmu apa Fania? Kesukaanmu apa? Pemirsa enak. Anu sedgo kucisan tekan. Sesuk lagi. Keripeke sesuk pemirsa iki. Ki apa? Endi? Gore endi? Apa yang Mbak Tiki, Mbak Tiki? Kiwek Mbak Tiki, jadi tukokno ora lembong ora tuh. Ning ki. Ning kene lho Mbak Tiki resik. Iki jajane Mbak Tiki. Apa kok masih nukokno? Oh, Astor. Astor, senengane cah cilik-cilik pemirsa iki Astor. Bang Joki mbah apa kok iki anu penukokno usus. Usus apa ya, Mbak Tiki? Usus. Usus pemirsa iki jajan bodo. Anu ku jajan iki apa ki gak? Wih, enak Mbak Tiki pedes-pedes ngono Lah lho. yo apa ki aku gak roh ini. Iki kerupuk tahu, kerupuk yo kerupuk balado. Mbak Dewi anu ngono Mbak terus. Iya. Apa? Iki kripik Bob. Tuku nang Inaka. Inakain di Mbak Tiki. Selanga. Oh, nak tukunin selanga pemirsa. Kuwi 20.000. Padha bekae tapi kayak gene coklat. Lha iki enak? Ya nah. Ora nang ngene-ngene udah. Penting aku diisi meja. Kok angake wis tak krik gawe nang pripek. Wek kuwi kuwi ngesop. Apa ya, Mbak Tiki? Menene sop. Lah sampe kok juwayah iki piro to, Pit? Lah kok pesenan piro lah? Aku kamu nih. Yesus ukuran sih, mungkin tak hitung mangan kita orang yang gue tak jadi susut terus dia udah susut terus dia masa aku tak kira kita orang yang suka ngomong ada loh Pemirsa bingung, susuknya bingung. Waduh mantap. Lah iki lho kok saprone sing sampe kilo beda, kilo beda. enak nih Enak cilik-cilik anu. Iki gombong cara ngono gombong. Apa ya? Wih, jajan di Buya nih Mbak Tiki. Iki kan cara mentes krepes iki krepes metu iki krepes gombong iki. jajan ram bentel Iki jajan zaman biyen iki ya Mbak Tiki. Iya, Senenganku iki. Iki nek ngaran kene iki silet pite. berarti kan kene anu Iya. atau apa ki cerik kalau kata Hanya dua kurbannya. kayak penjamin kayak kepok Udah mesti putus apa kan? mayo Kan ini iki piro sadar? ora dikek isu ora ayo Ngono-ngono piye padha? iya malah Iki wis ora tau dicatet dhewe iki. Iku ana mancok sing kuwi. Susu ae pokok sing iki. Jajane pokok susu. Wes to kan iki. aku neng kok Rame pemirsa iki wis. Nek iki buat tinggalnya. Tinggal warna kocok. bagian otak ini saya lotongnya kayak kecil Ya orang dong cilik lah. aku lanjut aku Aku mah duwe kok lodong-lodong cilik-cilik. Ora aku jajan kumbrayah-mbrayah kok. Enak gue lawah mangan nih Mbak Tiki. Lah ya jajan kue mbrayah-mbrayah kok.
Cek nane gawe soleh kae, parcel kae. Nek gue Dasar wong. Jajan ini wis teko pemirsa. Dan iki jaman apa jaman kerupuk berarti iki anu pemirsa. traweh iki. Gawe traweh iki. Jare make ben kena nggo lawuh sahur. Dari kamu kan wis ngeplok keripik kuwi suwi marneng apa-apa kabupaten. Wis edit ta, Dik? Hah? Wis nembung nembung apa-apa kok dek kok pisan kok. Lek Pak. Kayak Mbak Rika nih lagi cek ini itu pemirsa. Dan iki jajan merantau buku mulai Mbak Tina selak. Lah kunjungan kan ngati kawang-wangan. Ujung kupuk lo tak bae. Ayo dene. Gawe kerupuk ya, Dek? Kupuk Kuwi lho traweh didadekno loro. Oh. Berarti iki make nggone wong wedok desa wong lanang ternyata anu pemirsa. Nek jamin ini nayo-nayo nek dibiyen anu pemirsa nek jamin iki anu Mbak Ti yo. Nek dibiyen Nogosari. Nek gak ngono yo Simpel dan enak sing praktis. minyak kuwi lho Mbak Ti. Apa Putri. Putri nek biyen pemirsa saiki kerupuk jeri ben ayo kena nggo Dulu. nggo lawuh. Apa nggo? Nggo lawuh sahur Mbak Ti. Lawang sahur. Ngesep lawuhe lele iki Mbak Ti. Wah, enak tenan. Gak sampe kok pentol. Ini lagi tipane wong. Mau dudu sakno to. Tipane Mbak Kaji toko pandang pinter. Pembagian kerupuk iki. Sakmene iki ini 100.000. Ditutup berapa ora kena ra iso ora kok bakule. Mau. Nah, ya ora kok bakule. Iki sing bagi loro sing sitok wong wedok, sing sitok wong lanang. Cara neplok. Gambu hitung Mbak Ti enek piro Mbak Ti? Kene pemirsa ini nek traweh yo jek enek jaminan kuwi ora pemirsa? Apa di komen? Aku ora tau ndelok HP. Ora komen wong. Kangen aku jane mbek komen wong-wong. Gak tau ndelok vlogku Mbak Tiaan. Lah kalah karo anak-anak ngumpul ning omah anak. Mbak Ti anu pemirsa anu iki. Gegere teles Mbak Ti. Wah, silake. Komplok iki. Tinggu jaminan pemirsa biasanya. Komplok. Saiki ringkes Mbak Ti yo terima kerupuk naik jaminan. Ya. Oh. Jadi ini loh. Nunggu mau matang belum. Wah, apik Mbak Ti tontonan wis cocok dengan kerupuk. Aku sebenarnya mau apa iso to? Iya. Tanduri wis pir burung? Hah? Tanduri. Kalau limo ya. Lengkap lah tak ada ini. Tandur nih sama orang ngupulan. Di ini yang pinggir rata nih rakyat ngeplok aku kok. Di sebelah dile aku gak roh. Bulan lokal limo. 35 ya sekitar anu pemirsa saithik sing traweh gak akeh banget to ning masjid. Dan mari manggar yo karena kelacak lah. Ngeri etan kono enek musola pemirsa. Jadi traweh ning musola. Kan limo kan Pusing daerah lor kae yo ono musola. cocok. Di sini saithik Mbak Ti yo sing traweh yo. Tapi ya alhamdulillah sudah kapan aku kerja ya tetap. Iya. Ini apa namanya? Ini terasi goreng-goreng tidak ada. Kue tengok kue sah. Kok ini tetap orang kasih kayak tersalin nih. Enggak lagi dibeli nggak boleh. Iki sing di omah mbok ning ndi yo. Saya itu mang liar nih hutan. Jadi tak benar orang. Tuh nih, ibu papat masih beberapa nih. Ya, gue dua ke papat. Oh, ini batang pulau. Ini mau pengen kolu. Ini sekolah juga tak mau masuk ke kelas kecil. Nih, kuliah mungkin belajar ke mana ya?
Go mantuk Mania belanjane iki jajan botone go mantuk. Iki piye lah klambine tek ngene iki. Terakhir yang ngono kuwi klambine iki kan ya. Mania, kuat gak go mantuk Wis makasih pulang. Ya wis tutup sih Mbak Ti. Iya. Iki wis sering wis ditotoni kerupuk. Wis ditotoni desa anu. Iki mak ngomong sih. Ngomong anak. Mama Putu anak. Putu. Ngomong putu nih mak iki. Yuyu kok. Kan pemirsa Dek Riyati. Udah mulai sama Nduk. Nang kene ronda adem ana ning jaba. Nang jero kamar sumuk usakno. Usakno Dek Riyane pemirsa nek ning jero kamar. Turutuan kok. Dimandiin mak pemirsa desa baca. Soalnya tangannya cek loro ya mak. Kenapa baca? Ora ngerti. Baca tangannya pemirsa. Jadi yo ngertakno niki yo. Tapi di nomornya. Kan duwe tapi anaknya aku pas live TikTok diingano. Baca dusi dhewe anaknya Mas Rudi. Siapa? Ketoknya anaknya baca apa putune ngono. Sing ning ndi? Jeneng gadon nek. Keprok nanti. Ya, aku pas live TikTok iki wong kon ngedusi dhewe anake soalnya baca tangannya cek loro. Mantune. Anu pemirsa koyo mbah dinto apa kok ya mak ya. Nane disuntikno piring baca iki sing ngedusi sementara make. Nek gak ngono ya dipas. Nek gak ngono ya disah iki sing ngedusi. Nah, dino sak. Jadi Mbak Rika yo pengen ngedusi pemirsa tapi juga ini ngisor. Ora iso. Apa pemujat dulu ke foto? Nah wis sembuh total ya Mbak Rika kayak iso jenguk ngisor. Sebelah sing ngedusi sapa itu. Daerah naik urung anu. Ya paling baca sesuk ya wis mari mak paling. Oh, benda mari, Mbak. Nilai putu-putune senang dukungan Iya 4 pemirsa iki baca yo nglayani 4 orang. 4. Tiap esok Sore. bergilir ngono gentenan muter. Baca nglayani bayi 4 mandi ini. Udah berhubung baca iki tangani cek loro. Jadi ini prayer 2 hari iki prayer pemirsa mungkin yo mari yo anu iki loro ketoke koyo abuh ngono pemirsa tangane iki. Dan dingi yo di WA karo di WA anake ning yo di WA mak dadi nomornya. Irian anak. Kowe gak jajal WA to Neng? Baca tangane loro ya. Ya ning baca takoki ning piye Kabare kabare. Guys pemirsa yo cukup sekian wis ber-unboxing jajan bodoh, Jajan jajan jaminan traweh laki-laki dan perempuan iki pemirsa yo akeh banget sing traweh. Jadi pemirsa wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.